Nandura pakarti sing apik merga sesuk kowe nek kancamu akeh sedulurmu pirang-pirang nek duwe apa-apa barang sing abot dadi denteng barang sing angel dadi gampang kuyen sedulure akeh mangsa kala sesuk wis ora ana wae merga ditresnani karo sanak kadang mitra kawruh kowe wis dipendhem kowe isih diparani sedulur isih ngeni kancamu didongake dijaluki Nandura pakarti sing apik merga sesuk kowe nek kancamu akeh sedulurmu pirang-pirang nek duwe apa-apa barang sing abot dadi denteng barang sing angel dadi gampang kuyen sedulure akeh mangsa kala sesuk wis ora ana wae merga ditresnani karo sanak kadang mitra kawruh kowe wis dipendhem kowe isih diparani sedulur isih ngeni kancamu didongake dijaluki Nandura pakarti sing apik merga sesuk kowe nek kancamu akeh sedulurmu pirang-pirang nek duwe apa-apa barang sing abot dadi denteng barang sing angel dadi gampang kuyen sedulure akeh mangsa kala sesuk wis ora ana wae merga ditresnani karo sanak kadang mitra kawruh kowe wis dipendhem kowe isih diparani sedulur isih ngeni kancamu didongake dijaluki Nandura pakarti sing apik merga sesuk kowe nek kancamu akeh sedulurmu pirang-pirang nek duwe apa-apa barang sing abot dadi denteng barang sing angel dadi gampang kuyen sedulure akeh mangsa kala sesuk wis ora ana wae merga ditresnani karo sanak kadang mitra kawruh kowe wis dipendhem kowe isih diparani sedulur isih ngeni kancamu didongake dijaluki